Apa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iki. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mangan mok kon budak. Mas. Agiyong ngono lho. Kowe kok Kowe kok wis kok panggah mok pamer nih to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke. Aku. Kok anyang-anyangan lho, karet iki kene. Karet ono. Nek wong biyen ditaleni Kene damen. engko ben gak pipis sembarang. Kowe wis kebayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa koyo demen. Entek. Uncak. Aku. Nadia. Ben kapok. Ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng. Ya wis ora apa-apa. Jane nek ora nyipta werku Dara Sewu. Budaya. Oh, kene. Kene wong ayu. Elisa Alonso, masuk jak. Jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang nguncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki njoget. Aku lho gatekke segaan niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho kok. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkekane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing ndukule nang nduleki wonten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los, mergo sing tukang anu. Nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sakisan saku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yu Limbo. Lan sedaya Purwarga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lah kirangan. BGM. Mosok nggo BM apa, Pak? BGM. Bogem mana ini? Bogem. Bogem. BGM koyo ngono. Bogem. Nah, Nggih, Gem. Nah. Saestu kula mrigi niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Anu ta? Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dululut. Halo, piye lek ku telepon piye? Pak Rudi, tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya ini lah fungsinya rakete kekedengen ki ngene iki. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih.
Apa pasugatane apa ae? Pecel. Heeh, pecel. Pecel kok pecel lho. Wah ya ditawani arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, ya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nong kok. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus. Ya, Bintang film Primus si Jakarta. artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Primus. Bojone Jan Fahira. Udah. Apa? Pria mong setugel. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iki. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho kuwi mau apa kuwi mau? Sempak. Sempak ku lho. Ya beda. Lho, sitok digawe wong loro ku dhek njaluk wong loro ku lho bejo lho kowe. Aku ra seneng aku. Rasanya nyeda-nyeda. Maksudnya sempak niku napa Cah Ayu? Aku senenge Maksudnya sempak itu bersama-sama itu together. Semangat ngono. Iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Tapi aku sengit banget iki karo Primus iki bocah. Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe wis lali karo kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Iki karo Krisnia kowe jenenge bolos sinten to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Sak sirmu dhewe. Arep mangkat bareng. Jarene arep yak-yakan. Lha yo. Terus kowe iki ya ora totalitas. Kowe mangkat mau jare arep apa? Arep nyambut gawe bareng-bareng. Tapi mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak. Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. Kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi deneng aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sapendene apa ya kurang. Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkon to kowe iki. Lah iki. dipenceti kene kan iso bone kakek. Niki saged apik coba ya. Piye. Wah nek putrane. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sekono iso iki baleni nek ya. Diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean lek muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Ya jal. Ya. Mas aku. Mah aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Omongno. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi. Malu aku malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane gwedi bareng kok nekat. Nekat to. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to ning nggonanune. Ora. Elisa ki cemburu kowe ora mau kena ditomong. Wong lanang mentra-mentre kowe iki. Lanang kaya ngono kuwi apa Ayo nangis lho. Malah guyu malahan. Nangis, guyu piye to? Aku mending kalau tak masake lho awakmu. Raketangmu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedake. Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Aku arep dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi ngisini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Rumasang mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal mosakmu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo.
wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Sapa le arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang Aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure kethek iki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ki apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah, mas aku. Badan. Wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nek ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok bolongane gedhi to iki. Sik to, iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Wis ngene iki. Dehem. Watuk. Terus aku kepiye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak, iki mangan mok kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sinden kok njuk ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi sing mulang sapa iki? Sing mulang ge nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Pilih iki terus to. Mas aku. Senenono, Mbak, senenono. Mas aku. Aku kurang piye to? Engko lek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku ki yo mau. Ngapa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. gondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja engko nyubles ngono. Ku malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Iki Seneng. pinter. Seneng kok seneng piye to ki? Lho, kuwi seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka asline ngendi Pak sampean kae? Seko toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya wis. Kowe turu wae. Kowe meneng wae tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek MBG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak jagane MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Lek aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, ralenya panjang. Berbunyi. Ya, ora muni. Mejen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kena. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan mencolote dhuwur. No. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kena. Lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyem tasik kuliah no, sampun punya putu. Kok punya putu. Nah, sapa ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak penyen? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Loh. Lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. Di atas 20. Oleh lek 11. Bareng kowe. Kowe kuliah ning ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Aku isih paut kok. Mas aku paut angger mulih ngrenteng ebegine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjreng ya. Mas Cep. Nek mung keri-keri sing pena lho. Iya. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjreng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Pel. Oh, umuk.
Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Semene penonton. sampean colot 3 meter iki. Lho, penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter kok. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung medun langsung ambyar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane Mbogem Gurah Kediri. saben bengi Ayo. nyawa Siap. Kok ra tekan sih? Hah? Ra groso. Mencolot tok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ra krasa. Ora. Lemun melumput. Melumput. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya Wes, semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku. Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen Yen memajang. Yen memajang Heeh. sing cetha Lah apa ngomong apa? artikulasine. Kowe ki ora memajang kok. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Memajang. Mas ya kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono bae. Ta kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle apa? jeglenge niki lho, Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jeglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Kono menenge kene mleset kok. Lah ya energi kok ya Mbak Elisa Lah ki iya, berarti energi. piye aku kon meneng? Meneng ae. Ya wis, ngene, madhep ngendi? Madep. Madhep endi? Ngono. Iya. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh ora le kaya ora cetha. Kembang wae Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku. Ora mangap muni iki Tanpa rumah. mangap lho, Rumah tanpa samu. mengo lho. Kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lah Lho. mangap Lambeku. lho. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Ha, Uncek. Ha. Ha. Lah. Oh, lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Piye? Lah piye? Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak nggih. Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Eh, Arep nglangkai aku apa teko kaya Mboten. Jenengmu arep nendi amit iki? Mboten kan kula ke mriki ajeng Heeh. dinggal mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih, ke Seru mriki. maju pirang meter anu mencolotmu engko. 10. Weh, edan, Elok. edan. 10 meter itu Elok. kan kono.
Coba. Minggir. Ki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana dhek. Heeh, yo. Iki ngisruh-ngisruhi ora to. Lah sing kesro ki pikiranmu kok ya. Angger nyawang nguncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora enak. nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet tok nyerimpet. Arep dijengkleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jenggleng Ya. kene. Pacitan. Wah teko iki. Ayo, gagahan. Ut. Gojreng di sana. Oh, padha cekan. Ya, ut. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Perang-perangan kok ngene iki. Oh. Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumasamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur suara pangripun. Suara gajahe piye? Rumah saku. Jaran kuwi ta. Tapi nek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Lah, napa Janjine to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jane ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan. Piye Mas janjine kepiye? Sama-sama Parian ya Jal. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini Wajah Rumini. muga selalu berkah. Amin. Oh. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok? Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe wae ya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni yo. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. Ora mungkin. Parian Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki Terus Nek aku ya lho. iki ngono ta? iya. Ana Eh. bocah mini. mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku urung. Sik to. Piye? Urung. Urung parian. Ora, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mang? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Lho, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok gedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang lho. Mboten. Lho, lha ning ndi ambune iki? Gek jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane. Ana Pana- sapi. Oh iya. Aku lho tak parian. Iya, pari ana. Wong arep parian sithik Ya, wae. ana apa? Ora sida. Ora parian. Ayo. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan mas aku. Ana sapi.
Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nyelintaki sinden-sinden. Sapa sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lek ayo ning aja sapi to, sapi mok gorene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketokmu nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek badhokan tok to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener, iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Ya tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Kacar iki. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian Pak, parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaling capek Gamelan demit. Ngitan bali ngulon iki tenan apa guyon Keyong mas akan til mas Keyong ngono lho. Kowe kok Kowe kok wis kok panggamok pamerne to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke. Aku Kok lek anyang-anyangan lho, kareti kene. Karetono. Nek wong biyen ditaleni Kene, damen. engko ben gak pipis sembarang. Kowe mesti kebayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa kaya demen. Wes tak. Wes kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Nadyan. Ya. Karo joget cek. Puncak aku. Nadyan. Ben kapok. Ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng. Ya wis ora apa-apa. Jane lek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temu mbok disetrum langsung. Wonten niku. Enek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Nadyan wadon sarta tak ayo yo inu mane banyu caping gunung wong ayu zaman berjuang jarang kelingan minta openi ning saiki oh sing rukun jarene wis menang Loh Dontang
nambe. Dong tantu kepenak tenan ya Mas Uncek. Kowe kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gembrobyos ya. Tolong dilapi to Mas, dilapi. Lapono. Ada tisu, Mbak. Wo, golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilek. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Diji kok boyo dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho, Lek. Kok ngono ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. ya kowe ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sagedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Beh. Ngelapi njaluk disyuting. Loh. Ngene iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kae ngene. Heeh. Kene kon mau kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor brono. Aduh ya. Ngisor iki kon gulu. Gulu. Aja ditekek lho. Aja ditekek. Boten eman-eman ditekek. Mas aku. Alah, kowe kok ya keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis ndek anakno gati nang karo anake. Karo caci cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkeme teles. Lah teles sok cangkeme. Wis cangkeme teles ya rasa dilapi ya. Piye? Nanti aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibukakne. Alah lah wong tisu kok. Wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kayak jajakan. Mah aku normal kok. Neno. Sekar bisa nyawang. Syukur bisa nyawang. Ilang yo toyo pam wong kembura berdiri Ayo Mas Uncek. Kaya ngene iki lho semangate Uncek. Elok.
Nitik cilik senengane sapa gunung. Wah. Kaping gunung. So mayung gunung. Lho, omahmu gunung ta? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho, wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh, lah iki jenenge adi hari-hari. Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Lah, Nanang iya Merem. toh, Nanang Merem. Nah. Oke. Iku ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah, sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten niku. Mesti ana, ya seniman ulung kok ya. Penggemar iki ya. Loh, seniman itu Suwantene seniman. nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar pisan gunung esa. Loh. Rejo. Lo lo lo. Yo yo yo. Oh. Mbak, penjen pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah, Alah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus padune gen cedhak. Dalang iki wenang ngatur kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kuwi dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Uncek kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Iki tak selingi karo Meme.